Sita-sita wis sah nggo rampung. Wis rampung alhamdulillah. Nggih. Direker kaya pun sagung para tamu sesarengan bergadang campur sari sekar langit. Nuhun dawuh saking asanipun Pak Magu Gati wonten pun Adicara Boyong Mantu. Para madya lan usana mugi tansah pinanggih rahayu ning sedya. Ing samangke sonipun bergadang campur sari sekar langit panguyuyu. Direker kaya pun sagung para tamu mugi dados sesuka panglipur. Bonjo dateng arsa jengan tiga sami para tamu ingkang katepen rawuh sugeng ngersakaken sedaya pasukan ingkang sampun samekta wonten ngarsa panjenengan sami sesarengan bergadang campur sari sekar langit ingkang kelajenganipun kepareng nyuwunaken Mbak Suryati kalian Indah loro apa telu dua jumawa. Mbak Sur. Nggih. Indah. Nggih. Wis lah. Iki kok ketemu kok kowe rada sentimental aku ta? Apa? Ketemu kok aku kok mau bagi kok miring kabeh. Kok miring kok sik maksudmu kok miring iki? Siji gedhi siji cilik, ketemu ya siji gedhi siji cilik iki. Piye? Hah? Piye? Kok bagi sing mau siji gedhene kliwat. Tanggapane nggone kanca ya aja kaya tanggapane umum. Arepa campur sari arepa wayang. Heeh. Tanggapan kudu ana spesiale. Spesiale? Ha nek umpama nggon kancane. Campur sari penyanyi siji-siji. Lah iki loro-loro. Apa pementasan wayang kulit, limbukane ping siji iki ping pindho. Oh ping pindho. Iya. Oh dadi iki limbuk. Iki cangek. Wong pesanku siji ndah. Asem. Mulih mung joget aja banter-banter. Apa? Wong nanti iki nyamplok rai. Wes tak taleni. Oh, enak lho banteran iki nyamplok rai mesake. Oh, ra wis tak taleni. Ning keuntungane ngene iki nek momong. Momong apa? Momong rasa anggo jarik. Salehke ngono wis aman. Anteng ta? Aman ya, Mas. Nah, betul. Apa MC iki aman? Betul iki. Aku seneng lho, Mas. Dina iki kalih jenengane seneng. Wis senenge? Ora karo Gilang le, dientukke. Karo Gilang aku remuk. Loh, remuke piye? Yakin nek karo Gilang. Jeneng seniman iki ya ngono kuwi. Jeneng seniman iki padu neng nggon pentas iki biasa. Iku bubar aja dibacotke. Nek perlu bubar iku ora usah bacotke padu ning satru. Kok kowe iki serik karo aku. Kaya api-api bentukanmu. Lah piye? Limbuk lawasan lho. Maksude piye? Loh, jenenge karo aku ya tresno jare Mas Parno ora aku ya kudu ditresnani. Lah golek sing aman kok nek karo kene aman. Aman ya. Oh telek. Apa kuwi? Ambil. Aku rasa nganggo kok ngono wis. Aku wis dibiri kok. Nggih. Nggih. Mangga. Aku nyawang kahanan kaya ngene iki lho, Mas Parno. Ning ati ngemare trenyu. Trenyu lirik kados pundi? Lha iki lho, Mbak Niken karo Mbok Sutar iki duwe gawe disengkuyung kancane akeh banget. Wiwit dek wingi esuk mau ki mau lah. Nah, luar biasa. Lanjut. Mugi sakit barokai. Amin, amin, amin. Iki tegese sing gedhe. Kowe lungguh kono ndah? Piye? Duwi karo kowe kok pindah rono. Lah ngopo? Dadi pasukan gedhe kabeh ngono ning kono. Kok jomplang. Monggo dados para kanca. Lah iya. Mula. Monggo sesarengan sekar langit. Sekar langit. Oh,
Matur nuwun buli mbok lawasan nggak bareng sampun ngaturaken.